Ya, nuwun sewu malah anak angelnya. Ya, yang nginggil, Pak. Kaneng ati bisa gawe lara.
aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu. Kuburan ning Kresna iku pondhone luwite asmara. Kuburan ning Kresna iku pondhone luwite asmara. Tepuk tangan untuk Pak Hairjan. Aplok. Eh, nyuwun pamunten dudu penyanyi niki. Lah ngantene urung ening. Niki ngaten, Pak. Upami lho. Pripun? Sekali-kali iki duet karo penyanyi ngoten kira-kira wani mboten. Pak Ustaz karo duet. Nek kon nyanyine malah aku mangkat nek kon duet moh aku. Duet mboten? Mboten. Duet purun? Mboten. Duet iki mboten. Nggih, pisan mleh, Pak. Apa niki sing kroncong mleh mawon? Nggih sing woyo-woyo bahasane mendem kangen loklosan ngoten niku nggih pasrahke anak-anak niki. Pisan kas mengke temanten mlebet. Pun. Putri Solo saged, Kota Solo saged, pun. Sing bahasane Solo-Solo niku. Pun sak kersane jenengan apa? Asal nggih. Dalah. Napa Mas, kira-kira nut? Lah jenengan manut. Oh, apa ya? Kroncong mleh jare. Kan? Pripun? Iki sing tak kon njaluk Mas Supri iki. Ayo Mas Supri omong tamune Pak Hirjan kon nyanyi napa niki Mas Supri? Pak Supri. Mendem wedokan, Pak. Biasane sing njaluk Mas Supri niku Pak Hirjan nyuwun napa ngoten? Pak Arwi niku napa nika? Napa Pak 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 Sugi? Napa? Putri Solo. Oh, ya, mas, Putri Solo. Putri Solo kroncong mleh, Mas. Di kloke entuk dindang duke ya gelem, di napa-napa gelem. Sing alus-alusan wae utrene. Sing alusan nawon. Ora ya san wae, sing gampang ya san wae. Kota Solo wae ora ora Putri Solo. Kota Solo. Kota Solo wae. Nggih. Apa bengawan sore ngono ya kenek. Bengawan Solo. Riwayatmu. Eh bengawan sore. Dadi wes dhewe opone gelem. Rancang. Bengawan sore. Ayo. Rancang. Niki Pak Ustaz mengke nak koplo mengke ndak bingung kebune. Mengke ndak. Ayo Mbak, Mbak Yati yen serampung ndang diderekke mlebet. Temantane, Mbak. Mlebet, mengke kula tak matur sedelo, 3 menit apa 4 menit rampung tak tutup doa ngene. Nggih. Mboten. Yo, Mas. Bengawan sore, jadi. Bengawan sore. Wah. Bengawan Solo riwayatmu ini sedari dulu jadi perhatian. Tas berapa angin hujan mata airmu dari Solo terkurung gunung seribu air meluap sampai jauh akhirnya ke ha.
haknya. Itu pelaut, riwayatmu dulu. Musim hujan selalu naik itu perahu. Menika sampun badhe mlampah mlebet mriki nggih. Nggih, monggo. Itu pelaut. Riwayatmu dulu. Ayo. Datang selalu. Naiki Gah, manggil aja dipun sangoni ilmu Pak Haji pada saya yang dipun berayan. Eh, ndak enak kali Mas. Sing aku Mas mana? Mas Arif Rohmat Pak. Mas Arif, Arif Rohmat Sarjana Nopo Mas. S. Oh Sarjana Sastra, SS ya. Eh, monggo binara lenggah rien, ndak enak. Gae kali Mas Arif, niki Pak Irjan, gae. Niki rencange bapak panjenengan nggih, kula piyambak niku nek kalih Om Yono niku ya tak anggap keluarga dhewe, dadi keluarga mriki keluarga besar Mbah. Mbah Eyang, Mbah Pawiro niku sedaya piyaine grapiak-grapiak semanak nggih niki siang niki keluar pesen sithik Dek Siti Hena Nuraini sarjana komputer kalian komputer apa komunikasi? Komunikasi, sarjana komunikasi, kalian Dek Arif Rahmat sarjana sastra. Adek, niki Pak Irjan matur nggih. Selaku pribadi, selaku saudara dan juga selaku tetangga menyampaikan ucapan selamat nggih, teriring doa. Mudah-mudahan Anda berdua akan menjadi sebuah keluarga yang baik. Dalam ridho Allah, sakinah, mawaddah, rahmah fid dunya wal akhirah. Amin.
Amin ya rabbal alamin. Dina, tolong Anda untuk menjadi wanita yang solihah, tolong perhatikan empat masalah yang saya singkat saja Anda. Ini empat ini jangan Anda langgar. Insya Allah tatkala Anda itu nanti menjalankan empat masalah ini, kedepannya Anda sukses tidak hanya di dunia saja, sampai di akhirat Anda akan menjadi wanita yang solihah. Nandahina, Rasulullah memerintahkan. Ini bukan artiannya Pak Irjan, bukan. Ini saya memetik dari sebuah hadis. Fasholihatu idza ra'aita syaratka. Wanita yang baik, yang menjadi dambaan suami, yang insya Allah nanti akan bersama-sama dengan suami masuk surganya Allah, itu wanita yang bisa menyenangkan hati suami. Nanti ini Mas Arief tenang saja, nanti tatkala penjelasan susah nanti akan dihibur oleh Adinda, Dena, nanti akan mencarikan solusi bagaimana supaya hati penjenengan tidak dirundung dengan suatu duka. Nomor dua, Dena, wa idza amarta atau atska, bila diperintah suamimu taat dong, walaupun perintah itu berat, itu pahalanya juga cukup berat. Saya Mas aja dianu saya. Ini saya minta waktu paling-paling 3-4 menit, Yang ketiga, Nanda, Dena, wa tahfadzul ghaibat, Nanda. Wanita yang bisa menjaga kehormatan, Yang ketiga itu, Kemudian yang keempat, jagalah nanti anak dan istri Anda, anak dan harta yang ada di gemeni sing apik. Kemudian Mas Arief hanya dua saja, Mas Arief. Tolong Mas Arief ya. Ini sangat simpel tapi berat semua Mas Arief. Satu, penjenengan supaya mencari rezeki yang baik Mas Arief, sing nyoteng ojo ngedangi terus. Aku pengen ngerti ngantene ya kok. Asal pengerti kok terus digotong yang Sumatera aku ndak ngerti dean nggih. Mas Arief, jadi mencari rezeki walaupun tidak banyak ndak apa-apa. Syukur banyak alhamdulillah nggih. Tapi dengan cara yang halal dan thayyib Mas Arief Itu cara yang baik. Insyaallah panjenengan paringke yang gendok, anak-anak panjenengan nanti akan barokah menjadi turah itu nanti Yang kedua berat di Arief, jaga diri istri panjenengan selalu beribadah kepada Allah. Ini yang paling akhir saya pesankan kepada panjenengan. Tatkala Allah itu memerintahkan kepada harta, ya harta, berikanlah kenikmatan orang yang mau beribadah kepada Allah. Jadi wong nek ibadah yang Allah tenanan neme bondo arep melu. Ya ngoten nggih. Ning nek wong kuwi ngawula nyang bondo akan diperbudak oleh harta. Itu saja Nanda Arief ya, tolong dicamkan dua ini tadi. Mudah-mudahan Anda akan jadi keluarga yang baik, sakinah mawaddah warahmah fid dunya wal akhirah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Mari kita doakan kepada mempelai yang sudah pegang bisa didahar, yang belum pegang menanti sambil mendoakan mempelai nggih. Monggo mudah-mudahan Nanda Hena dan juga Nanda Arief akan menjadi sebuah keluarga yang baik dalam ridha Allah, sakinah mawaddah warahmah fid din wa dunya wal akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Wassalim ma radiyallahu tabaraka wa ta'ala angkul sahabati rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana walakal hamdu walakal syukru kama yang bagili jalalika wajhikal karim wa azimi sultanik. Ya Allah, duh Gusti kawula ingkang mawelas lan asih, ing siang menika ya Allah kawula paduka adik Siti Hena Nuraini Eskom saha Arif Rahmat SS nindakaken sawenih saking dawuh paduka nikah ya Allah. Ingkang menika paduka paringaken dumateng kekalihipun satunggaling panggesangan ingkang sae ingkang paduka ridhoi, panggesangan ingkang sakinah mawaddah rahmah fi idznika fid dunya wa dunya wal akhirah. Ya Allah, duh Gusti Allah zat ingkang kagungan rezeki ya Allah, ingkang rawuh ing siang menika ya Allah, saha sedaya ingkang mengestoni saha maringaken restunipun ing siang menika ya Allah, utaminipun anak Mas Pinanganten sekalian, paduka paringaken rezeki paduka ingkang halal lan thayyibah mubarokan wasi'an nafi'an fid dunya wal akhirah. Ya Allah ya Ghafur, mugi paduka paring pangapunten dumateng sedaya ingkang rawuh ing siang menika ya Allah, utaminipun dosa-dosanipun tiyang sepuh kita sedaya
warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma hasil maqsadana, Allahumma hasil maqsadana, Allahumma hasil maqsadana. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Cekap semanten Bapak Ibu sekalian, nyuwun pangapunten. Genduk sekalian nggih. Selamat, semoga berbahagia dunia dan akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para tamu, alhamdulillah rabbil alamin, kalenggah menika parkian jangkep wonten santapan rohani, wonten santapan jasmani. Santapan jasmani daharan sampun katur monggo Pak Sri Widodo sak penderek saking laladan Ngargayasa, para tamu sedaya dipunapik kanthi cos kecok. Santapan rohani dipunaturaken Bapak Haji Nurkalis Harjan menika istirahipun pangarsanipun tahi ketuanipun Masjid Al-Fajr Al-Mujul kanthi menika nyelantos purnaning pargian tasih sinerengan kanca-kanca maju bersama. Iki Mas MC lagi dahar dagang kamu sing ndi Mas ya diaturi jemeneng aturke panglipur malih datang para tamu menika wonten Pak Dewi Rosupan dipun suwun foto Pak De Parto Bonosari sedaya kemawon warganipun Bapak Yono sekalian. Nyuwun suwun Bapak Sugi monggo nderek mratesaken nggih. Lajeng bapak-bapak mau tamu Pak RT Pak RW sedaya kemawon kula suwun mangke lajeng paring pangestu foto kalian teman sanibit. Nah, nanjake Mas Didik minangka pemandu hiburan monggo. Sembah nuwun malih ingkang tanpa upami kata ginase menika nyarengi biyanipun para lenggah biyanipun para tamu dengen menika katemben atuk pasugatan saking inggih Hamangku Karya ingkang arupinipun dahar siang kapinujan ugi menika wonten pamundhut lumantar cecolok saking biyanipun Bapak RW biyanipun Bapak Sugianto menika kepareng ngersakaken langgam setya tuhu menika ingkang setunggal lembar mangke danipun Bapak Sugianto kepareng ngersakaken punaturaken wirama langgam mangke ingkang setunggal lembar punaturaken wirama kendangan gonggo mino mangaten menika cecala saking danipun Bapak RW no ambar coba seliramu jumeneng no mundi dawuh saking danipun Pak RW kibinanipun bapakipun Mas Caturadi nggih ta Mas nggih jan nggih kalebet keluarga geng ingkang Hamangku Karya ambar coba jumeneng tintingane sepiro Mas pamintaku nimas itu asyik sararun tungan ing sarina sawa ngine datan kinggang serambat lamun adoh caketing ati pin
Indah Ambar. Yen cedhak tansah mulang sida asih tubuh bindo mimi lan mintuno ayo bareng nimasane tepi wajib tutup penjeng turke langgami nuhani pamudut saking danipun Bapak RW buka celuk konco aku kang setyo satu nanti sa'i
mantene iki tok mesra banget, Jeng. Kaya aku karo mbiyen ya, Mas. Lah iya. Ning pesenku kaca-kaca maju bersama ki. Pripun? Dadi manten cukuping pisan bae. Aja dibulan baleni neh. Ora kaya sing gender kuwi. Oh, Pi, bojone pira, Mas Pi, Mas? Kuwi arep ping pindho. Oh, arep ping pindho. Sing nomor 1 lah. Ya, terus. Handika saya matuku kuali rapati mus nyoto Agungi panduan yang tanpa upami genji jagung berlengga genji jagung bertamu dengan menawi kelawau sampai keparkatur kan di lumantar suandini pun adik Ayu Ambar salah satu geling langgam ingin mundi dawuh jagim dani pun bapak RW negih langgam setia tuhu tentu dibentasi prasetyo sinarangan kocok-kocok maju bersama ingin kalau dingin siang bidici makaryo sinarangan Chandra Dewi audio sound system ugi ingin kapundut kabaripun sinarangan kata-kata GMT video shooting jagung berlengge jagung berotamu saat ring penyun pambutin karono siang kalengan bidici tasih kepareng wonten adicor ingin dereng ke atraken pramilakan dimenike sasono sawetel kalau atraken gunju dan ibun katakin asih kaulo ingin bidici pratitisaken bahargian siang kalenggan biniji monggo Kang Mas nggih Mas Hansis Mbah Nun para tamu bahargian kalenggan menika karancang kanthi gangsal huruf menawipun singkat usdek u unjukan s ipun sop lajeng denipun dahar nembe s nembe kondur gangsal huruf lajeng menika wonten berita promosi, berita swasta niaga. Utaminipun dateng Bapak Ibu para tamu, langkung-langkung warga Mrejel, rias temanten kalenggah menika dipundhakaken rias temanten Sekar Tanjung. Pangarsanipun waduh. Bedil mleh Kang Dhuwur. Santai ke Pak Bayan ki wong bedal-bedil mawon kate mau dar-dar-dar-dar. Nggih. Ambali atur promosi mbok bilih Bapak Ibu warga Mrejel sapa tamu saking Argayasa kagungan hajat kagung kersa saged nimbali rias temanipun Mbak Yanti rias temanten Sekar Tanjung penyediaan bersani garapanipun alus
lumer kados bintang film kemawon. Pakaianipun enggal sedaya, dekorasinipun sae, tanggapane murah tur iso dicicil dutang. Tindak pisanan menika panjer mangke paripurna mantu dipun lunasi. Ngapunten Mas MC niki kula dipun suwun ngaturaken tembang kangen hadiah kangge Mbak Yanti juragenipun Rias Temanten. Ugi dipun aturaken dhateng kru asistenipun wonten Mbak Yayu lan sak panunggalipun. Monggo para kadang kula nyuwun Mbak Ndari nggih kidul kula mau nggih. Dani, oh Mbak Dani. Pelak nom sik Mas dengan dahar kok dahar ngunjuk esek tak bawanane mengke mlebet dateng tembangangan manah yen ka taman uyang tepung wong kang ayu kuning selamun tila lekno tambane kodoso mandeng sanadyan hamung sedelo nambani kangene ngati karap. Kerawitan rumbian buka sepot cek mas irama pisan kerawitan buka sepot mangke nembe irama kalih campur sari ya Mbak Dani ya kene duet karo Pak D kene ya sepote Mas Pur sepot mlebu dateng tembangangan boleh keluarga saking pangembyong wonten ingkang nembang nyumbang lagu mboten Pak Sri mangke mboten wonten wilujeng laras sampun Pak. Jenjang campur sari nama kelenengan Pak Tembrika. Benjang-jang. Kelenengan apa campur sari? Mangga bro. Mangga Mbak Dani. Mbak Atur ke sopo Mbak Dani tembangangan ini gaya para tamu ya. Monggo Mbak Yandi, Mbak Yayu, Jelaris. Ayo iya payah wangi dan krimis rawis luwis banyu sing tumetes dadi saksi ngaku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora nyandeng sliramu Kanjeng iki kanjang uyo rinawangi
Harap kowe Romo Campur Sari Mas. Dani, iki gambarmu suaramu direkam karo Mas Eko iki basane Jakarta. Besok dikirim kene Jakarta. Nggih. Mengke pun atur ridane swanten mbok. Oh nggih. Para tamu bargian kang menika ndengkap paripurna kanthi wlijeng. Mbebleh Bapak Sri Dodo Sagutrah langkung-langkung datang Bapak Haji Mugiman tasih kepareng ningali mirsani hiburan ngantos mangke jam tengah 3, Pak. Bapak yen ngaturaken panuwun, wis manten kepareng enggal kondur. Mugi sak margi-margi manggyo rahayu basuki. Kula suwun Bapak Bayang sekalian. Kabiyantu Bapak. Monggo Pak Bayang sekalian foto dipun punggel, Pak, ya. Mangke bibar tata cerobo dalan nembe lajeng foto malih. Kondur para tamu binarung ladrang Nuswantara. Semoga. Para tamu sadar, mekaten sosemanten lampahing bargian ingkang kabur bapa-bapa adik siyone Bu Yeni Yuning senadyan bargian niku sampun tepi sateripun dipun rancang kanthi meneng-meneng lebet sedaya kawula budi bayan menungsa mboten saged sampurna anggenipun nampi roh para tamu tasih kathah kekerangan saka patanipun lumantar kula bapa adik siyone sekalian pamunten. Lengkap matur minangka pambiwara kula Mas Abai Tukimin Prastia saking berjonjatan piyambak kula nglenggana ngrumaosi kathah kerangan kepatan ingkang kula matur mboten saking Jibrana kelepat kula nyumpah punten kanggo kanggo trikanggo Durga mendak kala sirna sirna mamala nirmala pinayen Gusti mugi rahayu rahayu lajeng sampun nanggih pungkasing atur billah walidayah wal ridha wal inayah
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nangkrung kepijak lagu terma bakti sungkam reng dosa bangsa tunggal teka tunggal setia bangsa negara. Nice, I saw.